banget niki. Iki penontonnya full tok ngarep ya, Cin. Nggih. Tapi itu kok ndek siang ya. Dek siang kene lega. Nggih wilujeng dalu selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki mesti miku nek gak tak atong narono do menengae Lah sing teh. kono nek mek tuh. Iya kok dijutok gurine tok, Mas. Nggih matur sembah nyuwun ingkang kesenenggane wonten ngajeng sedaya. Nggih. Yang sampun mirsani Bapak Ibu tamu undangan sedayanipun sedaya kemawon masyarakat Mojo-Rembun. Nggih, sembah nyuwun diaturke kagem Mas Riki. Gak Pak Riki. Mas, aku ndek sore diamuk ngono kok iso. Gak gelem. Aku iki jeh nom karo bojoku mau undang Pak karo Bu. Oh, ala Mas. Mas Riki karo Bu Mbak Indah. Mbak Indah. Nggih, matur sembah nuwun samuni bali kula sak kanca kanggo acara seneng-seneng alias sedekah. Nggih, sedekah. Sedekah karena sudah mengadakan hiburan kanggo tangga teparone, kanggo dulur-dulure juga ingkang putra sing sampun dihitan. Dek Gabriel. Dek Gabriel Gabriel siapa sih? Angel lho, Rom. Aku nek bengi ini gak ketok tulisane. Gak ketok wis gak ketok. Pokoke Dek Gabriel ngono ya. Alhamdulillah wis pokoke kabul kajate seneng ati wis numpak apa ae mau. Numpak jaran, numpak gajah kok kono lho, Song. Sing dadi gajah sing dadi jaran iso kuwemeng ae. Awake cilik sing dadi jaran karo gajah. Ya pokoknya dongane muga-muga tambah pinter di Amin. Gabriel, tambah soleh. Pokoknya manut dawuhe Bapak Ibu, ampun badal nggih kalih Bapak Ibu, muga-muga cita-citane kasembeden. Amin. Uga rezekine Mas Riki juga Mbak Indah muga-muga banyu mili. Nggih, amin. Lan berkah barokah ora ana surute, saya kebak ora kok lokak ngono ya. Ya. Permintaan banyak sekali. Wih. Aku mang yo entuk neh mboan. Tok neh. Panjongko saka Mas Eri. Oke, sudah masuk 7 ya. Iya. Setunggal bagas setunggal katuran mono anturi wonten kangening ati niki sunan saking Pak Jayati Wirun. Dereng rawuh nggih, Mbak. Dereng jarine esuk wae Mbak nek Kabumi Wirun sampun wangsul saking pekan lama. Pekan baru. Pekan baru. Ijek sibuk ngunduh sawite. Walah sawit larang Mulane ya. matur suwun Pak, sampun maringi sangu kula sak kanca. Nggih. Muga-muga panene pokoke angsal kathah. Wadah. Ya mangga. Kangening ati. Kang sampun rawuh WML sedaya kemawon dari Rembang. Juana Pati Kudus Gabus. Winang piyambak. Ojanan. Mas Ali. Sawindo suwe lawas Balik
nanti sampun kula bungkus serapi mungkin nggih. Nggih. Langsung dikirim bareng RHS Shooting karo YM Lighting karo iki channel apa iki? Hasim Londo satu nih. Mas Blo. Mas Blo. Langsung pekan baru kan ya sayang ya. Mas Ali senengane ngono iku kameranya wedi aku. Iya, aku api-api saiki ya. Kecolongan terus gak aku mangap. Sampun nggih, mesisan aku tak bengok ya. Loro asmara Mas, langsung koplo mawon iki nggih. Jus, monggo. Mau ya no imbauan jabrik Apa? tunggal ika. Oke. Ya, jus. Wes tak senggelane dhewe. Oke. Senggeli dhewe pangga oke yuk Mas monggo. Yang hadir selamat malam semuanya Mas nggih saking pemudane ndi ki? Mojo Rembun. Mas? Aku udah mau tutup ingin kayak ngundang pitik lah Mas kan? Iya kok iso. Yang saking Puncak Wangi Wino Gabus, jaken-jakenan, Pati Kota Rembang, Sugeng Dalu Sedaya. Asoy.
kakak Mbah. Mbak Jayadi. Wonten kangene ngati kali loro asmara langsung tak Lunas ya, Mbak, nggih. lunas iki langsung nanya saka sisih kiwa. Tambahan wonten Kasunyatan. Apa maneh sudah nggih? Sudah. Iki apa lagune Ini tinggal ini terus mau ono. Iki mati sing di Bocah gunung jung oman. Bocah gunung sik nang ngono ya. Iya. Ya mesisan campur sarinan dhisik Mas. Kok sing bagian jajing owe rada Rada mesin. buri-buri aja. Mas Ari, ana permintaan cinta mulia ready nggih? Ready di awal wis ditintingi Oke. ya. Cinta itu suci dan ya, refek gue. Sepasang remaja terjatuh. Jatuh cinta. Ya, mangga. Wonten bocah gunung sing nyanyi Mbak Aten nggih? Ya Mbak Mia. Heeh. Wis dadi ya. Tak kira urung dadi. Wes. Mangga. Jaluke derita ning sing nyanyi ku wong iki lagi entuk job gede mulane tak tampik sik. Janji palsu. Lagune kok aneh-aneh cah. Ya, mangga Mas, bocah gunung. Hey, how are you?
Apa kowe ra kelingan Well, I better put the joke.
sing duwe omah aku. Jim sik. Tak linggih yo. Wah, entuk saweran jogete setengah jam mek Rom. Lah Masam lagi iki bocah gunung pempat ra roh nek sesuk aku ape munggah gunung tenan ya Allah le Mbak Indah aku sesuk main kono pucuk gunung tenan yo. Trae dijarak ngerti nek sesuk main ning gunung. Lah kok nek boyokku kumat piye nduk? Gak apa-apa boyokmu ana gegerem dawa Rom lah gegerku ndek kene lho malah pegel. Iya wis pokoke bapak iki mau sing seneng atine nggih. Wis lagu iki terus ya lah ngono. Lah pokoke wis ah. Ya masih mau nyuwun ada hakikat karo malam terakhir. Oke. Kecuali nopo bisa nolong barang di stop dulu permintaannya nggih. Karena masih banyak sekali iki lho tak gawe. Tak cari kertasnya tak ogro-ogro Iki lho Nduk, iki lho Nduk, iki tak aturi sing dhisik iki. Ada ngono ya. Hakikat ya. Ya. Spesial tuan rumah, monggo. Iki kok Cinta Mulia bar iki karo Panjongko dino malam terakhir tuh. Iki. Ternyata Ditutup ya. tit. Yuk, cus. Hakikat sebuah cinta, Mas. Kira-kira lagunya metu kok majune apa ora kowe dikon goyang muter. Alah lempok. Mbak Puji, Sabah dan kawan-kawan, Tifa, semuanya selamat malam Mas. Mas Chandra, makasih juga ya Mas semuanya. Yang di sebelah sini juga selamat malam Mas. Rom, gak pegel biar Rom. Aku lo kergasan jujur. Iya tak empet ta, wong sesuk nek upama kesel ya ora mangkat ngono. Ya ora angkat kabeh iki. Yuk. Kebo Marjuwati.
aja ada berapa lagu dong? 5. Lah iya sing saka kanca-kanca mau wis pira 15. Lah iya maaf sekali. Oh, nggih. video, video Oh, sayang. video aja. Iya boleh. Nanti ya kalau musiknya muni ya. Iya. Musiknya Kalau muni. musiknya bunyi. Iya. Ya Mas iki diaturi nganu sayangku. Ada nganu nggih. Panjangko sik ya, Samar Sari ya. Iya dong. Sik lagune mang urutannya. Mas go, iku paling bener kayak aku timbang mbok deleh rogo jerone kayak ngono. Nek aku kan cetek to, Ro. Oh, Panjangko. Ya wis. Heeh. Nanti ada Cinta Mulia setelah ini. Ojo lali kok nek lagune Denok karo Mam terakhir di videoin ya. Oh, gitu. Semenit aja permintaan dari Dedek Kinsul. Oke. Monggo. Yuk. Ada Panjangko Mas Ari langsung aja nggih. Cus. Sabar ya Mas ya. Nanti kalau aja jeng owe wae iki lagunya rada nganu iki apa ya? Kalem. Rada kalem ya. Monggo. Lah yo kerja terus nggo apa yo Mas yo? Kerja terus kalau gue nyamper ledek yo Mas yo Mas. Iya Mas, hiburan Mas, sedekah yo Iku lho hiburan. ape nyamper ledek diamuk, Nduk. aja, Apa Mas. nyamper ledek bareng. Lah kerja terus gue ngopo. Ayo Mas. Yo. Panjangko. Mas Damien, kamu tidak berada di cinta pertamamu Mas Damien? Di awan. Kamu cinta pertamaku bukan? Oh bukan. Dia mau depol kengko sing duwe. Sopo sing gelem ya? Iku lho bongrek. Oh iya. Pak Ong. Sing gelem karo kowe Pak Joko Sukoco ngebrak iku lho.
sing moto piye, Rom? Iya, tiwas. Mas Damen Isin, HP-ne habis Mam. seleh Isin, kok Mam. tiwas aku. Wis ngene. Nek Mas, nek. Wes. Iku neh, ya. Ya Allah lagi pirang lagu wis rekosane ngene cah. Iya, Rom. Sampun nggih yang punya panjang Kang Mas.